Desa Siki minangka salah satunggal saking 150 kalih desa ingkang wonten wilayah Kabupaten Trenggalek. Inggilipun 600 selangkung meter saking sakinggilipun laut. Desa Siki nggadahi sumber daya alam ingkang kathah. Kathahe sumber daya alam menika maringi kontribusi ingkang ageng tumrap tuwuh lan ngrembakanipun ekonomi wonten Desa Siki. Masyarakat Desa Siki ngginakaken kawontenan alam kangge tani, ternak, lan wirausaha. Saklintune niku, kathah panggenan wisata alam Desa Siki kadosta Juruk Pletuk, Gunung Tulak, Puncak Palet, Sawah Gede, lan Watugong. Ananging, kathah ingkang dereng mangertosi panggenan wisata kasebut, saingga dereng maringi dampak ingkang signifikan kangge kawontenanipun Desa Siki. Desa Siki madeg ing taun 1700 kalih. Nalika semanten, tasih dipanggeni dening 17 kepala kulawarga lan sekawan dusun. Sejarahipun madege Desa Siki dipunwiwiti nalika wonten kalih pawongan ingkang merantau. Inggih menika sedulur kakang lan adi sarto garwo saking Lorok Kabupaten Pacitan kanthi asmo Karto Inangun lan Joyo Inangun. Banjur kalih sedulur kasebut sesarengan kalian masyarakat matekaken salah satunggaling desa ingkang dipunparingi nami Desa Siki. Anggenipun maringi aran Desa Siki dipun landesi amargi kathah wit-witan ingkang tuwuh wonten sakiwa tengene wilayah kasebut. Nalika ing jaman semanten, pamrentah Desa Siki wonten ing salah satunggale daerah ingkang alit lan ciut kang diarani kalian Daerah Gambar. Daerah Gambar minangka salah satunggale desa ingkang kapisan dipun gambar ing peta Desa Siki. Nalika wekdal medhekipun Desa Siki mligine ing Gunung Cilik wonten saperangan gong utawi gamelan ingkang dipunkuasani dening para wali. Ananging, gong kasebut sawanci-wanci saged diampil dening masyarakat ingkang ngersakaken. Ing salah satunggale dinten, gong kasebut dipunampil dening pawongan warga masyarakat ingkang paring asma Merto Kromo. Amargi wonten salah satunggale tali gong ingkang badhe pedhot, moko tali gong kasebut dipun gantos. Nanging, sasampunipun tali kasebut dipun gantos, pranyoto gong kasebut malah owah dados watu. Saingga mboten saged dipun ampil malih. Ngantos sak menika, watu kasebut tasih jejer lan wujudipun kados togong. Saingga dipun arani kalian watu gong. Ing Desa Siki wonten salah satunggale gunung ingkang dipunpercatus dening masyarakat Desa Siki minangka gunung ingkang keramat. Naminipun inggih menika Gunung Tulak. Puncak saking gunung kasebut wonten setunggal watu ingkang ageng lan diarani kalian Gunung Tumpang. Ing salah satunggale dinten, watu kasebut owal saking panggenanipun. Banjur nalika wanci dalu, watu kasebut sampun wangsul malih ing panggenan wiwitan. Miturut cerita, wangsule watu kasebut dipun pikul dening para wali kanthi ngginakaken pikulan wit tepus lan ditali kalian oyot taneman sembuhan. Saingga ngantos sak menika, masyarakat sakiwa tengene Gunung Tulak boten angsal ngginakaken pikulan wit tepus lan oyot sembuhan. Amargi yen dipun langgar, mitosipun watu tumpang kasebut
bakal uwal malih saking panggenanipun. KKN Desa Sigi. Formasinya berita tentang tabung. Lasdol. Semoga apa yang dikasihkan bermanfaat bagi adik-adik kita semua.